apik, Nduk. Nduk seneng, iya. Ti. Ngapa ta mesti orang iki? Kepo. Ning atik ya. Buh, kok tetek melek ngene? Ya Allah, wedake kurang kandel. Sabun. Apa nyepot? Apa? Neng ndi, Nak? Apik sepatune. Cici iki gaya, guys. Pakai sepatu, guys. Nduk. Nduk. Cici. Cici kon kadang-kadang. Iya. Iya, Nduk. Kon nduk kadang-kadang iya. Cek. Arek seneng, guys. Nggih sepatu, guys. Ya Allah. Arep neng ndi, Nduk? Areke numpak sepeda motor, guys. Iki delokan, guys. Ya kotor ngono iku. Oh iya, Tang. Oh, gak pakai celana. Sak jilbabe nak miring iki lah. Jilbaban arek wedok ini. Nak cantik. Sik ndelok, mama ndelok sik. Ya kotor ngono iku jenenge. Ndi bebek nduk? Bebek nduk ndi? Ini sepatu, guys. Nyapa nak bintang mama nak? Iya nak. Ding dek nduk ding tak tak dek tak tak ding ding dek nduk ding ding dek nduk ding dek nduk ding tak tak dek tak tak ding. Đang chưa kiện tali. Ding dek nduk ding tak tak dek. Nó đang buồn à con? Yeah. Cepot. Lepas, heeh. Sepatunya dilepas, Nak. Nyapa dilepas sih kotor kok kaki dilepas ya. Oh iya, stop Oh iya. Rene.
Ya kotor ngono ki terusan. Wis. Nyeker iki ya. Sepatune sapa iki? Hah? Ya. Masa ya yang di sepatu ngene iki? Tak sapa ndak? Tak sapa? Tak ya iki, heeh. Ya sapa? Oh, tak dedek iki. Tak sapa ndak? Tak sapa? Ya. Ini salap ndang. Salap jeron ndang. Salap ndang kono. Nah, salap nak. Loh, logor. Wes. Sudah, Nak? Dalam. Duduk nang ndi, Nak? Hah? Duduk nang ndi? Mimi apa, Nak? Mimi apa, Nak? Mamai sapa? Sik to. Madhep rene, mamai sapa? Mamai sapa? Mamai sapa, Dak? Ya, apa iku? Ih. Mamai sapa, Dak? Ayo. Ayo. Neng ndi, Nak? Hah? Neng ndi? Dalam. Ya guys, arek iki sepatu guys. Duh. Aduh. Seneng guys arek guys. Loh. Jaluk tak adike kono. Arek rebutan guys. Emang tak sapa iku? Tak adik iki. Yo. Saya tak kayak nih kene. Bene jar. Dalem, Nak. Dalem. Apa? Mama Jeje piye? Hah? Mama Jeje ngono, heeh. Oh, Nak, minta tek, Nak. Iya, Nak. Dalam. Dalam. Dalam iya piye to, Nduk? Oh dipakai. Ayo iya ayo dipakai yo. Loh. Kok tambah di gua? Tambah di gua iki piye? Punya apa to, Cah? 2, 1. Entuk. Hoak pi. Burung kok kurang 1 menit. Ya Allah, regane minyak kaya nganu regane rek. Larang heran. Nah. Regane larang heran ayo balik. Golek nganu sesuk ae. Kono napa odong-odong ya? Gak situ tumbas. Lengone mahal. Lengone mahal, guys. Minyaknya mahal, guys. Bikin odong-odong, guys. Cece. Cece. Cece numpak odong-odong, guys. Dok, cantik. Dok, Cece. Madep rene loh. Tik. Langganan, guys.
Ini mata tumbas minyak teng anugrah lho kok luarang. 30 sampean. Cece. Ce, mati prene lho, Nduk. Ti. Cece numpak odong-odong, guys. Arek langganan iki odong-odonge Cece. Langganane Cece. Ada prene lho, Nduk. Ti. Gocelan tangane gocelan ngene. Satu kecil loh. Hah? Satu kecil loh. Umbul sari, guys, umbul sari iki. Iki jenenge umbul sari. Satu kecil loh saya. Ya. Ya apa toh? Loro. Hah? Apa nih sing loro? Loro untu, guys. Apa Cici loro untu? Apa Cici loro untu? Cilok, Mas. Hai guys. Pira utangku? 1000 ding ya. Utangnya 1000. Mana Mas? Kita lebokne YouTube iki, Mas. Oh iya ya. Ini channelku. Channelnya JJ, Ding. Bayar le. Piye, Mas? Kok jangan bayar? Tak bayar mari ini ya, 5.000. Ciloke guys, enak iki guys. Loh, sing cilok sing pentol sing gede kono ta? Yang gede habis. Ya Allah. Ini dah. Iya, betul. Wes. Duduk saya tidak apa-apa. Ya wis gak apa-apa wis. Sing anu aku iki rada gede pentole ya. Guys, enak iki guys. Cilok guys, cilok 5.000 tapi mantap. Enak pak? Kagak ngomong jaluk sampean mau terus tak kayak siapa? Teh putih, siomay. Kayak enak somene kayak.